ati kelawan waspada menawa sira do ngobrol karo kanca rasani tangga aja lane liya kadang ra rumangsa awake gawe dosa asih omong-omong karo rasane omong ganti rasane amang dodolo muncul tobat tinggal-tinggal podo tobat akhirat sira besok kena azab mau mergo dosa sepele kang ora dirasake nanging gedhe akibate marang awake dhewe
menghibur hati ragukan. Dek apa ketika kodok jalak yonduk ya tak ombo-ombo ngaturi sugeng yonduk ya para pamirsa monggo pinarak ingkang sekejo.
Pondok rambut tinggian duweku jadiane gone sapondok angke ane yo duweku iki piye wae sapondok mesine ana sing duwe iki piye sing duwe sapondok mesine ana sing duwe iki piye wae sapondok mesine ana sing duwe sing duwe yo awakku yen lagi nyenangi tak peduli yen inflasi senajan lan duwe dhewe direwangi krida-krida dasare wis sudah apa-apa duwe wong loro wong yen lagi peduli dedose gunung wong yen lagi pasti peduli perang besi nah jana duwe